gagang Surabaya ontok sewa anak warga ora usah kabeh warga dosa babon babone maju ora usah matur sunan ayo teman langkat usahane moho kuwi lah wani karo wektu tangisan malaki dadi bandang ki Kakang. Ayo. Yang pati ayo sembunyi ya. Saiki arep nuduhake kursi Gading Anti Prabu ndi apa harta Kundara. Ayo manut apa ora? Ora ngerti nggih pun paman ora ngerti apa ora? Ora ngerti apa ora? Aduh yo ngerti ngerti. Nanti bapak dulu nggih. Ayo tak tujuake belah lor kono ayo tak tujuake manut terlaku. Kang garani kursi Gading Anti Prabu. Iki pusaka senggeran ning praja Ngasirapura sapa wae ora iso nglungguhi. Apa meneh kok nglungguhi? Sedeng nyekel wae urung kinaruan kuat kenara bawaning kursi Gading Anti Prabu mergo iki pusaka wasiat wiwit jaman kuno. Mula kang saka kuwi nggih yen anak Angger Antasena urung ngarulan bisa boyong kursi Gading Anti Prabu. Lah sing bisa boyong ki sapa? Pun paman ora ngerti berarti apa ora? Ora ngerti
Ngerti apa ora? Aduh. Bocah ora mantap. Lagi lara untuk. Sareng kesumur besing maju wijiling atapa tedengan dono maringgir. Pun paman ngerti. Yen ngerti umpama Antasena sing maju urung karuan kuat. Yen iso maju ki sapa? Kira-kira kuwi Senggana mayang ora Anoman mbok menawa saguh boyong Kursi Gading Antiprapa Anoman maju. Sesok orang ponco indriyo sajumo kang Sinigrikara Raden Senggana Yaunungan dasar gebo-gebo mangriawan nalikanipun jaman Rama Wijaya tate tau bedah Praja Mbaya Putri dadi utusan Sang Prabu Rama ing Praja Nalengka Dirjemo bong ora ing Praja Nalengka ing sedya badhe bedol Kursi Gading Antiprapa monggo pusaka sekeran sapa wae kang bisa monggo nyempak putri Kursi Gading Antiprapa eling-eling Senggana saged njunjung gunung kitu kemawon saged kanthi adijaya kajaya kawijayan mantra ingkang sampun kapiji dening asalipun Senggana pawaya Simang Menteri sajuga boten kaprabaran saged boyong Kursi Gading Antiprapa. Dara Senggana Anoman saged bedol Kursi Gading Antiprapa terus sengkaraning praja Sinapura Den dasar kala nyata nol garek nggih syukur saged jumurung tandane Kang Bawor bakal kesempatan bakal bangun desa yen iki karsanipun Dara Anoman menika pundi munggah oleh negara balak pasrahke para Kyai Carumaro orang Saruban ing sedoso bangun desa nggih kula badhe nderekaken saking ngandhap lajeng para putra Pandhawa wis padha sewang-sewangan nyambut gawe anut parentahe Carubawa nek mekaten kula namung tansah humiring rajaning lampahan Gusti
Marawita Tega kang tega